Sugeng kinjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu wagi 8 Maret 2025. Sumangga dinten punika kita nampi jejer wangkot. Para adi yuswa, tembung kacang lupa kulitnya ngemu teges tiang supi kalian asal usulipun. Tembung punika kaparingaken dhateng tiyang ingkang supi atur panuwun. Supi menawi ingkang dipun gadahi punika saking pambiyantunipun sesami lan berkahipun Gusti. Bangsa Israel sampun kaluaraken saking pangawulan Mesir, nanging sakmangke supi kalian Gusti. Bab punika kelampahan nalika Musa minggah ing Ardi sak perlu nampi pranatan Toret. Gusti ngendika, bilih bangsa Israel punika bangsa ingkang wangkot, ngeyelan lan tegar tengkuk. Bab punika ketingal ing pangandaring Toret 9 ayat 13. Pangeran Yuwah ngendika maneh marang aku, bangsa iku wus sun sekseni pancen bangsa kang wangkot. Bangsa Israel sampun kaemutaken amri mboten manembah brahala, nanging malah ndamel rerekan pedet emas. Ningali kawontenan punika, Gusti kepingin ngukum sedaya tiyang punika awit sedayanipun supi bilih Siti Prasetyan ingkang kaparingaken punika minangka berkahipun Gusti dadi awit kesayananipun Israel. Para adi yuswa, ing tata gesang saged ugi kita kados dene kacang lupa kulitnya nalika kita nyupekaken berkahipun Gusti saben dinten. Milanipun sampun ngantos kita punika dados tiyang ingkang wangkot. Monggo samiya dados tiyang ingkang tansah mawas diri, tiyang ingkang tansah sumarah lan purun kaewahi dening Gusti. Kita ngewahi diri awit tinresnan dening Gusti, dadi awit kita bener nanging awit kita sampun tinresnanan dening Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amri kawula mboten mangkotaken manah, ananging kawula tansah mawas diri ngilu dhateng gesang kawula. Lan kawula pitados sedaya ingkang kelampahan punika peparing paduka dadi awit kekiatan, dadi awit kesayanipun kawula minangka manungsa. Ananging sedaya punika berkah lan katresnan paduka dhateng kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa lan anak putu kawula ing pundiya papan monggo paduka ingkang ngreksa, paduka ingkang ngandi, paduka ingkang berkahi matemah. Para adi yuswa dalasan anak putu kawula tansah rineksa dening paduka. Mirunggan kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti, warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo, GKJ Semarang Barat ingkang ugi nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kegiatan malah kepara wetahing bagas kesarasan. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi, lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula pasrahaken Ibu Sutitah wonten ing Prambanan. Kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti.
Mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing kikaji ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono ringin anom ing kikaji Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing kikaji Salaman. Ing kikaji Prambanan kawula masrahaken Bapak Trianto. Ing kikaji Ungaran kawula masrahaken Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Tati wonten ing kikaji Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing kikaji Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi sedherek kawula Bapak Chandra Deni Saputra ing kikaji Karangdawa. Kawula pasrahaken Ibu Gianti ing kikaji Gantiwarna. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing kikaji Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing kikaji Mijen Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing kikaji Banyumanik. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Sunarni ing kikaji Purba. Mekaten ugi ing kikaji Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga.